Eh, niki pamundutan request nggih. Saniki wae wong lawas tampil ya Lur. Nggih katuran kagem Bapak Sofyan dipun paringi tetembangan kangge nyibur para pamirsa ing dalu menika. Cik cik Wong lawas, wong kuno, WWLT wayahe wong lawas tampil. wong kuno. Iki wong lawas kira-kira ono 10 ono 5 ya sing lawas iki. Lek sing Ono. ndang iki ya termasuk rada Iya. kuno. Ambek sing lompe Mas Sofyan. Kowe Iku zaman kuno londir. iya iku sing kuno. Lah. Biasane senengane dengkule wong kuno. Dah, Pak ngoten to Pak Sofyan. Monggo Pak Sofyan dipun tembake. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya para undangan, para tamu sedaya nggih. Ing mriki kula dengan rasa rendah hati ing dalu menika kula badhe ngaturaken lelagon campur sariane. Tembangin napa Bapak Nah. Sofyan? Iku mang larase selendro ya. Kebuka semua selendro. Selendro saiki digawe pelok. Napa? Nah, lali janjine. Lali janjine Ji. Saniki Cak Sofyan di channel YouTube nggih. Cak Sofyan pribadi. Ayo loh. Iya iya iyo yo dayo teko. Iya.
jiwa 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 ala jiwa Tak Sofyan. Kopi sambut jiwae. Kadung dandan dek kata kocak Sofyan. Iku tanteni kamu. Eh. Aku kadung jamun dok entek 40 hari deh. Janjane kowe Kowe nang ngendi? Oh, jos. Malah saja yu Priyanti. Kowe kencan karo priya liya. Lalalalalala. Tak Sofyan lupa sama punya pernah daya mata matanya. Menika Cak Sofyan seniyin rencange almarhum bapak kula nggih. Nggih, heeh. Iya. Almarhum bapak wis padha tukang gandange karo sampeyan nggih. Heeh. Muga-muga aku sing diparingi kesehatan panjang umur. Amin. Iso pedhuk dulur-dulur lanang iki. Kita doakan Gembong Bawono diparingi rezeki kang lancar. Biar Gembong Bawono tetap berkibar. Junior.